ini pengen mati tanduran ini. Tahu welek ya pikirane. Ayo sik sik sapa iki kamerane iki. Iki catoke. Ya. Ayo wis, ayo komando kalem-kalem. Iya, bulet. Jalan. Penekan lho. Halo, guys. Kok ngono lho. Urip. Kanan kiri. Diangkat cicit terus digetno. Diet. Ayo. Harta karun. Kok kono gak ketok? Diangkat cicit terus digetno. Ketok. Ngantar orang ke ketok. Ngono ya. Seru ya. Yo, terus. Terus. Ya. Terus. Terus. Jauh sekali. Matang yo. Pek bisa nggo sing kirek saken iki. Tangane mati. Yo, terus. Waduh. Lot, cek lot, nyangkut isan. Bolat kon rene, kon bolat kon rene. Cek, tahan ndek kono tahan. Barowi. Kono tahan. Hei, kono delok kamerane sik yo. Nyangkut opo wae? Wis, oleh ali oi. Lagi kumpulannya jalan lagi. Cuma jalan, setelah itu setelah jalan. Baru mati, pantainya mati. Pantainya mati.